Hai Bes, selamat siang. Hari ini jadwalku bersih-bersih dapur. Wes hop aku ngerti Bes, apa sing ndek pikiranmu? Pasti kemprohe sampai kayak ngono dapure rewegete sampai kayak ngono. Hehehe, sing ora ngrasakne njaga dimensia iki wis ngene iki lho. Tenan omongane jan nyeleki tenan. Aku ngene iki lek pomo ora njaga dimensia ngene iki ya wis resik-resik terus mbak bendino. Apalah dayaku yo sing ngene iki resik-resik dilut ngene iki mau lho Mbak aku ngetek video ngene iki mau lho wis karo dicelak, celuki sing ngene lah sing ngono lah sing alah kepet nyenol. Yos sing sok mben Mbak sing gantiku sok mben sampean kuat-kuat ya njogo mbahku wis aku angkat tangan aku wis pamit mundur aku tenan aku pineh wis ndak arep nambah jan aku wis budrek tenan utekku bendino ono ae ontran-ontranane bendino iki aku ora nyapa-nyapa moro-moro dinesoni moro-moro plarak-plaruk tapi nek wadul ning anake wedok ya Bes aku sing salah jerene aku moro-moro nyeneni moro-moro ngene moro-moro ngono padahal ning omahku ku wis ana CCTV lho Bes tapi ki mbokku ki kok kaya sembuh lah aku tidak bisa berkata-kata kayak enek CCTV ki percuma ngerti enggak sih padahal kayak mbokku ki ngerti sing salah sapa sing anu sapa ngono ki ya mbahku enggak diseneni ki aku kok heran yo jan yo ngono kuwi lah